Lagune nemen sik nih kanggo dulur-dulur dari keluarga besar dari Mbak Triwayuni. Lagune ayo sini Mas belakang maju. Yang ada di belakang sana, monggo kula aturi pinarak sini. Wih, dulur-dulur. sini banyak berondong wih. Mbak Wi, kamu nggak kebagian berondong loh di situ loh. Makanya kamu kesini biar kebagian berondong, Mbak Wi. Ayo, mbak-mbak yang ada di belakang, mas-masnya monggo pinara. Nyawisi, sini kita joget ditemenin. Pena elemu blenjari janji koe teko larari. Sini wi. Usahaku wes ra kurang kematiku wes popolan pas aku tolong jepok ketemu kowe ning dalan kowe konangan kendaan sini dong Mas lagi maju Purbayo jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge Boyo nomor seri. Boyo audio sound system. Ayo kakak sini maju. Terang foto di jantung. Oke. Di belakang. Oh ya. Yang mana? Ayo. Tarik wi. Ayo mana sini? Sini kakak. Ayo yang mana? Ya sampai bawah wi. Pak RW. Goyang. Jogetnya gimana? Kita goyang lagi yo. Pak Yasir ayo. Jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging opo
di depan aja yuk. Iya. Oh, dua-duanya. Boleh kenalan gak sih kakak namanya siapa? Kurniawan. Oke, Mas Kurniawan. Dari QC. QC Bersada. Oke. Ayo Dwi.
Yuk satu tembang, tentunya Sunda Manis. Terima kasih Mas Lu.
matur nggih Pak De, suket teki Pak De Kijo matur sembah nuwun. Yuk dulur-dulur semuanya, jadi ibu-ibu dari Ganti Nur monggo, semoga kula turi jumeneng tentunya bersama Nyukur Boyo, Putra Boyolali. Tresno
Apa iki satenane Mbak Ita spesial. takdirku sing jawabke Siliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang masrungokno tangisku becikku jane Mas Agus Moling nyanyi iki jane paribasan ngrangge lintange ngangkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara ati. bendel seneng banget bendel Spesial buat Mbak Ita aku jawab yang oleh punya bendel somai. Nanti Mbak Ita monggo pinarak mriki beksa joget juga dulur-dulur semuanya tentunya masih bersama New Purboyo Putra Boyolali juga dulur-dulur semuanya yang saat ini menyaksikan live streamingnya Cerah Foto Cijantung Pak Ijo. Pak Dejo monggo pinarak Pak Dejo Geneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku ngebotne wong liya apa rasa tresnaku saiki ne wis sirna kaya lumut ing pinggir segara singkat yo Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe paribasan rangge lintang engkang koso kowe tega gawe lara marang tresna Yuk kita goyang lagi yo Ya Bu, pinarak ke sini Bu, kita joget sini. Sini Bu, joget sini. Gendeng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku ngepotke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara
aku sing njawabke liramu beda ati beda lambe Wis kandung mati rasaku kemasuk kono tangisku Bersih kowe lunga saka uripku paribasan grangge lintange ngangkoso kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane bapak ibu Yen gawe loro atimu Sepurane yen gawe loro atimu sampun katur bubus sing nelongso Mas dalem